Mas. Boh, ngaget-ngagetin apa? Terus piye karepmu turu ae ngono iki? Yo piye ngantuk aku. Iki lho akeh wong teko aku lho promomu akhir tahun iki jen duwe apa ora? Iki nek kursi ya to, Heeh. regane 3,5. Peh apa kuwi apa kuwi? Kursi sudut bagong ya to. Heeh. Karo sudut semut regane padha iki, regane 3,5 iki lho barang. Jajal kaya barang iki. Iki lho, rada mundur to, mundur. Nah, Oh, iki. barange mendinge pol. Yo. Beh. Iki apa milih sing iki ya iso. Heeh. Iki jenis sudut bagong iki. Heeh. Regane 3,5. Ukuran piro iki, Mas? Ukurane 2 meter musuh 2,5 meter. Wah, gede berarti ya. Gede pol. Beh, masuk ki bahane apa iki? Bayar kayak jati to Mas lho. Masa yang ngene kayu randu ora mungkin. Jati asli apa ora iki? Jati Mas nek gak jati balekno. Kok ngono? Heeh. Balekno ekspedisi kok nek gak jati. Beh, sakmene gedene iki lho, Mas. Heeh. Umpama ngeterne nang Banyuwangi ge ongkire piro iki? Pokoke nek Jawa Timur, Jawa Tengah, Madura, Jogja gratis ongkir gak sampe bayar-bayaran. Loh, bayare piye? Bayare COD engko nek wis teko omah lagi dibayar ngono to. Oh, jan amanah pokoke ya. Amanah. Beh, lah cara pesene piye, Mas? Cara pesene ada nomor di bawah bio profil kalau langsung diklik toh. Telepon Mas Agus aku butuh kursi sudut bagong. Oke siap langsung meluncur gak usah bayar bayarin ning omah. Rego piro, Mas? Regane 3,5. Bebas milih ya. Bebas pilih, Oke, gratis ongkir, bayarnya COD. Jan Weh. jos iki. Heeh. Lho, kursi sudut bagong lho nggih. Harga 3.500.000 dan kursi sudut semut. Nah, jos iki.